jelas ana ing kaso Tengah Bintara. Ning wani kok cempalani yen ora gelem sowan ana ing Demak Bintara sak wadra balamu bakal tak tupes tapes tanpa tilas. Panjenengan beteng ingkang bersetirah. Praset prajurit. Pagung penarokan sumbarmu kaya ngono kae ning punge jiwa satra dikatonake ning penapa kula kedah ndusta semenanjung kula depi kanthi jiwa nyolong iku elek nyolong iku elek ning delok arepe nyolong niku kados negara orang iki gunake dora cara lan kawe apa sing gunake sing bisa kasembadan ning sadurunge nyolong putri semenanjung ing Jepara Kamila Bedagung pamit ora kandamu sak katrine sampun gamblang trawaca pareng mengser hati-hati Ramos tambeng pangestu kono sing setitik lan ngati kados ya tak gondol karo